Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Muhammad Imam Berdan Bayhaqi kelas 127 absen 26. Mriki kula badhe ngarep tugas bahasa Jawa stand up comedy. Halo, piye kabare rek? Apik kan? Aku nang kene apik-apik ae. Dadi perayaan wingi ku nandi ae rek kono kabare. Pene ngopi-ngopi kabari aku ae. Aku perayaan wingi turu rek. Ya mari tangi subuh sholat mari sholat turu meneh jam 12 ya. Jam 12 baru wis gak sempet kompak. Tugas sekolah bareng gak gawe. Oh iya jam 12 utas sarapan ya, kudune sarapan iku jam 6 sampai jam 10. Sarapan jam 12 malah. Tapi yo gak pendino gak ngono, kadang yo isu iku nyapu ngarep omah. Kadang yo lek ono arek sing jak ngopi yo jak ngopi, lek gak sing jak ngopi yo gak budal. Kadang iku yo apa kegiatanku ket bar magrib iku salat. Mari magrib iku ngaji. Lah, kenapa kok ngaji yo? Kewajiban sebagai umat Islam yo ngaji kok. Piye rek maksud yo salat-salat kok ngajine yo. Gak mlampah ketipan iki. Nah wis mari ngaji wis salat Isya. Mari Isya iki yo wis salat. Mari Isya iku kadang yo papan turu blendangan. Kadang yo ngopi-ngopi tapi yo ngopi nang omah. Wong arek-arek preyan iki dolen apa gak jaman iki dolen turu kabeh. Terus kadang yo ben satu bulan sak bulan pisan iku desaku iku ngadakno khatmul Quran nang musala. Lah iku khatmul Quran iku dadakno ket mari subuh sampai dhuwur. Tapi kadang aku yo sik omah yo baru kerja. Nah terus ya wis ngono rek, kehidupan iki sehari-hari iki terus ngono. Oh iya, tapi awakmu ngerti rek, aku lahir nanti. Aku lahiri nang Bangoro. Bangoro tapi sisilah ke atasku iku wong Madura. Aku ben nang Madura iku enak rek, aku nek ngerti. Enak baru apa nek Suramadune iku lah. Iku pemandangane sejuk. Tapi kecil aku wis urip nang ngoro. Urip nang Jawa iku penak. Aku iku tau krungu wong ngomong. Jawa iku luwih penak kok Madura. Kenapa? Soale Jawa iku cerono luwih melestarikan budaya, ambek wis menjaga wis apa ya wis apa-apa kono rek. Ya, baru ngono. Ya wis. Dadi ak dhewe sebagai wong Jawa iku kudu iso melestarikan daerah. Lah iso dadi wong iku aja wis cara ngono. Dadi wong iku aja cara ngono, aja gampang males-malesan. Dadi ben ndelok kawasan lingkungan iki rusuh langsung nang kaki diresiki disaponi. Cara ngono kepekaane iku kudu main lah. Lah dari dari kata itu dhewe ku ya wis iku mang lek dhewe dadi dhewe ku wong gak malesan iku penak rek. Dadi lek arep nglakoni apa-apa iku gak males. Agep ngono kuwi. Oh iya, ambek aku wingi pas reyane iku tau dijak ngopi ambek koncoku. Ngopi ya wis ngopi nang ngoro kene dedekan. Lah ngopi ku ket bar magrib budal mulai jam 09.00. Ya wis aku pamit wong tuwa kanthi ngopi di warno budal ngopi. Nang ngopi nang kono ya wis ngegame tok ae. Ya mbek nyeruput kopi. Nang kono cara warunge wis sederhana rek, tapi gak sederhana iku kumpul ambek koncone. Ya jadi lek iso pas ngopi mbek arek-arek ngopi bareng-bareng ngono kuwi HP-ne dhewe. Luwih penting no cerita bareng-bareng timbangane HP-an dhewe-dhewe. Soale kenapa ya gunane ngopi ya iku mang kumpul cerita bareng, adu nasib bareng ya kadang arek iku. Nah, jadi ya wis iku mang. Jadi lek ngopi mbek arek-arek iku luwih seneng cerita bareng. Terus kapanane iku yo tau dijak renang ambek kancaku. Renang iku kenapa kok iku aku ya tau dijak renang ambek kancaku. Jak renang nang Pandan Cili. Nah, aku kok ya tau
renang ya iku adurunge teko nggone ku bayar mar langsung nyemplung aku lah. Kesalahanku nang kono ku aku gak pemanasan sih gak nglurno otot-otot iku. Jadi aku iku tau langsung nyemplung ya iku jeru rek jeru tak baru aku iku sikilku keram gak sok munggah. Akhirnya aku ditulungi kancaku iku mang. Dadi lek iso iku durunge renang iku pemanasan sih, pemanasan kaki, tangan ben otot-otot iku lentur. Lah baru tadi iku pengalamanku pas renang aja gak enak. Menit lah baru ngono. Lah akhirnya iku mang wis pengalaman terburukku pas renang iku mang akhirnya. Yo tadi piye rek? Tadi mari renang iku mang mulih aku. Mulih langsung aku cerita nang wong tuaku iku mang akhirnya. Ya wis rek, iku wae cerita stand up comedy ku. Kau usah akeh-akeh penting berarti. Jadi cara ngono luwih apik titik tapi awakmu paham timbangane akeh-akeh tapi awakmu gak paham malah ngantuk kabeh. Ya wis iku mang yo. Sekian stand up comedy dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya rek, lali mangkat video kepicit. Nah, gak lali kata-kata hari ini. Wis kata-kata hari ini apa ya sing pengen. Oh iki ae. Masa depanmu dimulai dari apa yang kamu pelajari hari ini. Dan berani mencoba adalah suatu hal untuk menuju keberhasilan. Nah, jadi ojo didelok teko. Ah, delok aku iki aja teko luar ya, tapi didelok teko cara ngono pas posisi ngene iki didelok. Nah, muga-muga ae stand up comedy ku mang ono suatu ilmu yang dapat kalian ambil. Nah, itu dari yang tidak bermalas-malasan itu mang. Nah, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.